Saiki nuwun sewu Pak Kajong. Nggih. Umpamane sampean njaluk sepuro tak kei kate sampean ge apa? Lah ya sepuro sae lek. Ya badokan sepuro kok dijaluk iku wong kurang penggawean. Sing di omah ngalah, lah iki ana kadangku. Ayo. Ditebangaken niki MC serga bisa. Suaramu mangko tak rungokno kaya ora penak. Anjene suaraku kaya biyen gak Jarene penak. aku kate dijaluk sing kuwasa. Loh, sapa ngomong sampeyan iki salah paham. Lah karena lek awakmu kene cuk tenan. Ditimbali karo sing mau Maksudnya poso. ditimbali Nang tanah suci lunga kaji. Alhamdulillah. Niki MC serba bisa. Nggih. Lek manjak, lek atase panjak-panjak ngeten iki mboten enten apa-apa nih kali niki. Ana apa-apane? Niki enten dembung dicandak dembung. Heeh. Enten kendang dicandak kendang. Maksudnya Dicandak didol. arek iki nyil. Dalam nggih. Sepisan awake teko ndek daerah telatah. Aku bolak-balik. Lah yen awakmu bakul. Lah ya. Maksudnya sepisan iki. Heeh. Sakjane aku ya bolak-balik Pak Kacung ndek gawe sing MC ya aku. Iya ta? Kepinginane sampean gak diundang ya. Iya. Ngaku nggih. Lah iya. Ora diundang. Nggih. Iku dadakan nyil. Heeh. Sepisan ya. Sepisan saiki awake dhewe sik ulan-ulan riyaya. Heeh. Lek kanggone umat Islam lek ulan riyaya iku sing penting yaiku halal Bihalal. Heeh. Nomor 1 aja nglalekno wong tuwa, njaluk sepuro nang wong tuwa. Iki goblok. Lho, MC goblok iki. lah kok iso goblok? Nah wong tuwa iku aja njaluk sepuro, blok. Njaluk apa? Njaluk bagian. Oh, arek iku. Arek iki umate sapa sih, Rek? Lho, Nggih. aku ya umat sing Wong kuasa. lek ya. Heeh. Teh, ulan-ulan becik utamane Idul Fitri kaya ngene iki njaluk sepuro, nggih. Supaya awakmu iku dikeki gampang gangsar golek sandang pangan, ya dicepakno rezekine didono bilaine oleh pendongane wong tuwek. Oh ngono ya. Ha iya, sebab wong tuwek iku sing ngukir jiwa raga. Oh ngono ya. Lek ngono meneh nang omahku yon. Heeh. Nggawa gelangsi. Lah apa? Gadah sepuro. Lho, arekku. Lah lek menurut awakmu? Hah? Lah lek menurut awakmu? Lah ya bener jaremu. Lah Njaluk pendonga. Tapi aku tahu didongakno karo bapakku ambek emak. Heeh. Dongane mandi sing cilaka aku. Dongane ya apa? Aku lak waktu iku katene boro kerja nang Kalimantan. Oh iya ya aku krungu. Iya. Pada waktu awakmu ndek omah rodok sumpek dadi nang Kalimantan. Sik utang Jaluk kuwake. pendonga nang wong tuwek. Heeh. Heeh. Meng bapak ambek Jaluk ya apa? emak. Aku kate budal nang Kalimantan nyambut gawe sampean dongak-dongakan ya Pak ya Mak. Ya, lah pendongane wong tuwek. Serene makku aku mbek dilus-lus ndasku. Ya Le tak dongakno gak ono apa-apa ngono. Lah, kan keturutan kan? Keturutan tapi kene sing sumpek blok. Lah sumpek lah apa? Lah aku ndek kono mandi pendongane mak gak ono apa-apa blas. Maksudnya gak ono apa-apa blas. Penggawean ya gak ono. Heeh. Duit ya gak ono. Lah awakmu ora ikhtiar dadi awakmu ono ndek Kalimantan iku gak oleh apa-apa blas saking mandine wong tuwek. Iya. Oh alah nyil. Maksudnya pendongane wong tuwek iku supaya anakku ana sapa ana paran gampang gangsar golek sandang pangan. Lah iku sing bener. Masih aku sebagai kanca nang awakmu ya ngono yon. Iya apa? Tak dongak-dongakno padang lakumu jembaro kubur. Alah. Lagi pendongamu elek. Dadi setiap ono terop ono gedung kon ijeni ngono ta? Ya Enggak enggak. arek iki. Maksudku leluhur-leluhurmu iku lho. Oh, Itu ngakno padang dalan jembar kubure. Tapi lek kubure jembar-jembar kancane di kubur ndek ndi? arek iki rek. Nyil, aja salah tempo, ya. Enggak. Sepisan njaluk pendonga wong tuwek iku, ya. Ping pindhone njaluk pendonga karo tangga teparo. Heeh, halal bihalal. Niki ngapunten, panjak-panjak nggih sing dereng nate teng griya kula. Niki riyaya. Riyaya Fitri apa? kula bagi-bagi Bagi THR. apa? THR. Apa THR? Tunjangan hari raya. Heeh. Lek panjak-panjak sinden gelem nom aku tak sangoni kabeh 500.000-an. Dadi bolo-bolo panjak karo sinden lek nang nggenmu dikeki 500.000. Iya. Lah lek aku Ya tetep 500.000. dadi rata-rata Rata 500.000. tapi ono syarate. Syaratnya Ngisi formulir pendaftaran oh ngisi formulir pendaftaran. karo mbayar uang pendaftaran 600.000. Sik balenono maneh. Balenono maneh. Ya. Apa? Lek gelem teko nang omahmu Tak sangoni disangoni 500.000. 500, tapi dengan syarat Ngisi formulir pendaftaran formulir pendaftaran sing gedene
600.000. Nang nggen gumben. Apa? Ora usah ngisi, ya gak tak sangoni. Kon gak duwe dhuwit aja. Penake rene nang Pak Kacong. Sing Apa? penting ana bensin budal rene wis disuguhi sepisan ana tewul. Heeh. Ping pindho ana tewul. Ana lele. Ping telu ana tewul. Ana daging dondonge tak cakot untukku sampai cepot tibane kelingking. Tapi iki penghormatan, Pak Iya. Kacuk matur suwun nggih. Muga-muga dulur-dulur sing dirawuhna ning kene kabeh iki oleh barokah ulan Sawal. Yaiku akeh rezekine, panjang umure. Amin. Sing durung duwe bojo ya diketungan dong di bojo. Sing durung duwe omah ditukak-tukak nang duwe omah. Ya, koyok sing dudo cek ndang cepet oleh Bojo. rondo. Dek kene ana rondone apa gak ono? Ono. Dek mburi-mburine awake dhewe iki ya ono. Tak kira pinggir lor telu iku koyok rondo kabeh. Masya Enggak, Allah. aku pas kate nang ngrawat ngliwat nek kono lho. Ya tak koyok rondo no tulisane. Nggih, Yil. Dalam- Sepisan matur sembah nuwun nggih karo sing duwe campur sari sing jenenge Sunar Jatilaras. Heeh. Niki sambutan lho, Pak. Hah? Sing duwe campur sari sambutan lho. Sambutan apa? Nggih. Oh, perawan. Perawan tubuh. Nggih. Sambutan. Sing duwe campur sari mari ngono sing duwe omah. Lah iya, lho aku sik kate nyanyi kok mari ngono mulih. Terus suarane koyo penak-penak. Jamput di hari iki kok ya ora ngono. Iki larasnya sak pira? Rungokno ya, kok duel wong loro ora Iya, apa-apa. heeh. Oh, iya apa enak? Enak jan. Durung. Durung ah. Wong jenenge campur sari ku ya nyanyi. Oh, mari sampe Lek nyanyi. lu drog dagelan. Sambutan mari nyanyi ya. Heeh, Pak Suen sayang pinginane gak melok ndagel. Mbah aku goleki channel gak ketemu. Channel Aku apa? live ndek ngono ndek tenggo. Sinyale gak ono kok channel. Ndok sina jele. Salahe. Wae tuku HP ku sak towere ngono ah. Ngono ya. Iya. Nah none. Utawa HP-ne didol ge tuku sinyal. Alah kok ngomong ae aku tak nyanyi kok. Iya wis nyanyi yo. Heeh. Ngerene dikon nyanyi kok nyanyi yo. Oh nyene ya sing didol suarane. Tak cakot kon, Bu. Ore. Nasuhan. Nasuhan. Monggo Cak. Sak piro dindingane Kak. Sampeyan lho, sampeyan lho. Panjake tutuke sampe cekel. sampeyan lho. Lah. Jere Mbak Umi. Dono nene, sak piro? Jere Mbak Umi padha mik ya. Rorone. Ah, ne. Papat. Hah? Papat. Papat sing dikon roh ah papat. Lho ero. Hah? Ero. Oke ono Mbak Umi ta? Tonggoku. Komer Biar kula. ora tau mulai ambek aku. Lah wong Tangan ono sing lanang. Tenang. gelanggang karo Ora kromengan tau. kok tonggoku lho. Alah kene kok. Ya lek kono. Ngadep rene yo. Hah? Kon rene yo. Ya gak ngadep rono no cek ngadep Mbak Umi. Gah. Aku mang Aku ngentut. katine tak tawani pelembungan nang Mbak Umi apa. Lah kok pelembungane Mbak Umi wis gedhe. Ora iso mlembung. Bojone Pak Suen ono ning guyu. Pelembungane Mbak Titis cuwilik. Tahu keplorot-plorot ambek aku. Sik kait nyang sepisan. Wis nyanyi yo, bengok ae ngomong ae. Wiwitane sakmono ya. Nunu nene. Anderek sang pekek Wah, suarane koyo Nabi Daud. priya bagus kang olah budaya Lek kepengin nyaring sing gelek mangan entunge apukat. uler iku Enak iku nang Cek suara kero. iso nyaring. sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung yung selendang kuning kang saking bukit
Pelembungan ah, Mas. Ora kunjung. Oh, ora. Arek iki kok liyane motone duwien ae. Swara kurang permana ing wasis grungrung hangrung-rung marang Bendara nanti tak golek kon manggil Sang Dyah Ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Aku ro lagune iki. Apa? Urip ana tekku gedhe. Kliru. Kliru. Ya apa? Ora iku. Iki lho ora tak gawe sesideman. Apa iki? Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen ninggal janji saiki opo lali jarene wis menang sing kadang biyen ninggal janji ning saiki opo tak jadongi sego jagung yen mandong tak sili caping gunung anjene urip lek kaya awake dhewe contone wong seniman seniwati ku ayem. Ayem lek ngene. Maksude lek payu. Tapi lek corona ya bosok. Ya balik tandur madur. Nggih. Aku ya alhamdulillah lek gak ono tanggapan ya tetep dodol pelembungan. Tetep pelembungan. Iya ta. Ya koyo disyukuri. Aduh, winginan iku pelembunganku entek. Heeh. Pelembungake bojoku tak dol. Payu ngono iku ya. Payu ta. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora ilang kone podo loro ayo ngadeg kabeh ayo bareng hey Kok manut ae. Ayo saya nyanyi.
Sakar bisa